Toto pitono anengge negari pundi? Ingkang kahikawati dasa Purahika marang sawiji adil niwe dasa 10 purwa kawitan. Sanadyan kathah titah ing Jawa ingkang kaum kula ingkang sesnongging pertiwi napiting samudra kathah ingkang semyanggana raras ananging datan kadene gari ingkang glipit ing mangke. Undita nagari satunggal darbiya nama sadasa Ika Tama Pandoya mung kajawi nagari ing Wirata. Mila kinarya kangge pambukaning kandha tuang Upadya nagari satus datanan kekalih sewutan jangkep sadasa. Kasanagara panjang apunjung pasir ukir jinawi gemah haripah karta tata Toraharja. Basa panjang dawa capanipun njulur kawibawane pasir samudra ukir gunung. Dene negari ing purai pagunungan ngiringaken benawi nengenaken pasawahan kawinaken bandaran ingkang agung. Allah tulus kang sarwati nandur dadi jinawi murah kang sarwati nuku. Gemah kaping para jamu ngamonca ingkang samya gril peting praja katingal jejel hapepet aben cuki tepung taritis. Papan wiar katingal rupa inggih awit saking raharajaning praja. Ripah tondole kuning para dagang layar nang kuda kang samlumintir siang tanah piratri. Ndalit diri datan wonten kendhati labetan wonten sangsaring dalan. Karto tondo kawula padusunan samya hayem tentremati. Mungkul panglentanen pitik wendatan wonten sinanjanganing wanci awan aglaring pangonan. Surup surya mlih nyang kandange dewi-dewi. Datan wonten carane kandhang nganggo palangi lanjeng wabetan wonten Durjana Jukti. Raja ping paramuka para mantri pati samya kuntap kautamane Debya Wirtama tansah njunjunge dening praja miyang luhuring nata. Kasanagari kedha bori padhang jagate dhuwur kuku adoh kelawan kuncaran nur kasusuring manca praja. Datan hametengaken negari kanangkir ingkang samya sumuyuk nadyan tanah sabrang kathah ingkang samya smawita datan krana bantu yudha mung kayungin pianing kautaman. Pendang termoso samya pasok bulu bekti kang wujude glondong pengareng-areng. Beni raja beni guru bakal guru dadi ngaturaken putri Tandali tuningsih katresnan. Nang dinucapno jujuling sang nata kang nggani praja. Wis ana pilahane dewi-dewi yen kethek paragosa buta raseksa pandhita warap diwa wisik yen ratu nang ajejule. Sanata dijuluk Prabu Durga Bau. Ya sanata Prabu Basukesti. Nalendra Wirata Mahamektan Wita Darmahita.
Sarahita Samahita lirih karmula kapanditan. Permula pangadilan sing semah kaprajuritan meras dina Rami. Ratu Guna ing aguna ing ndak gunaning jalmi luhur datan ngungkul-ungkuli andhap datan kasuring sesami. Lapetaning sanata paring sandhang kawutan awe pangarung kaluwen tulung tekrung kalunyon malyake wong sakit kinarasukaning prihatin. Sarta ngasta samba beda dana dendra lampahing pangadilan nindakaken dana wesiasat wiridatan ambawa kapini lamun wis leres kapindhatan miwiki ringa senadyan to sang temen nyarap kepintrap paing sesa Ratu Mahambek berbudi Bawalaksana lire berbudi anggan jaring lowi suda Bawalaksana ingkang kadhal kedatan keingun tetep lampahan. Lamun to kene ngul durina to kaliwari jajan kaya saratri data untuk kendhati pinunggel kang amur ing kawis sinigek nuat hariat sasuka sang Prabu Yasniwa kana istinggil binatura telenggaling gampar bentuk nyali penting kancana pinate ing nawarna kagelaran babut permadani. Sindebaran sari-sari Ginanda Wida bisa sebat kasturi kahaya para parakan kang ambil upacara kaprabon. Bebek mas mintok mas banyak dalang sarwa galing harta walika kacu mas dipanggo kang sarwa rukmi. Katingal sanata kinebutan laring manyura saking kanan tanah pikiring kungas ngambar gandaning sanata. Ngandya prateng panguraan Jawi Sirna candraning Ratiyan Ginanta Yayah Bathara Indra ngejlantah kahaya para widodari. Rap sidhem permanem tan wonten banek walang salisi kegodhongan datan upah angin tan mampah mulamat-lamat. Kapyarasa swaring pradangga mangrangin dinarung pangli ing waranggana kang manganyut-anyut. Kasambet ocaing kukila kamincing waring nabi kila gemblak pandhi gending kemasan hanambet karone sewang-sewang pating salang kerang pating salang kring imbagan diliman diaraga dadi salmal dadi asri sining pasiwakan. Ingkang kapareng mangadhep sang sanata inggih menika Tawarmani. Sang Pangeran Patiat Majaning Prabu Durga Bahu Kasih Radyan Durgandana. Satya Gagah Prakosa Sembating Warna. Kasare sekti mundur guna prawira jayeng palugon. Anggung cinaket lawan sanata. Ginadang-gadang binjang biswa gentosi kaprabaning Kanalendran. Ing Jawi tasih andher melabar biswaning para praja mantri bawati kliwan wadana penewu. Katingal abya busarane Candra Pindas Karpa sawagyan nedeng sedesa Sumadang marang pangandikaning Sang Nata. Sawetawis Sang Nata dhateng ngunandika amung menggalih dhateng kawontenaning ingkang putra Dewi Durgandini ingkang ing mangke sampun tinamar dening Nalendra Sewu Nagari. Sampun masanggrah wonten ing laladan Nagari Wirata. Mangkono wijining pangandika ingkang dereng kaya sing ati saking Sang Nata Prabu Durga Bahu.
gatel iki lho Bu. Aduh, gatel. Wah, ya kuwi sing jenenge kena kutu air. Mebayani lho, Pak. Ki enggal diolesi salep kulit cap 19. Salep kulit cap 19. Iya, salep kulit cap 19 khasiate luwih hebat. Kanggone kutu air cepet garing. Gatele ya cepet ilang. Leres, menawi panjenengan kaserang panu, kurap, kadas, kutu air, sumangga enggal dipun olesi salep kulit cap 19. Salep kulit cap 19 khasiatipun langkung hebat. Boten kraos perih lan raosipun asrep. Kangginipun kutu air enggal garing lan gatelipun enggal ical. Sumangga kita brastos daya penyakit kulit kalian salep kulit cap 19. Salep kulit cap 19 produksi PT Irawan Jaya Agung Indonesia. Baca aturan pakai, jika sakit berlanjut hubungi dokter. Asri Iwang suksu menwadi luwih payungono panjenengan ingsun. Ingsun wis padhake kaya putraku Durgandana ingkang wis ngadhepana ing ngarsaning ingsun kula Durgandana. Kawula non. Nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh. Kanjeng Dewa Jahmiji dhateng putra Paduka pun Durgandana. Marmo sira kulup ingsun biji marak mring ngarsaning ingsun. Aja katenta nampa ganjaran saka panjenengan ingsun kulup apa to warnaning ganjaran. Sabuk jinding kang dawa bedhe keris kang abira pamori dodot nglembar goncani gedene sira kulup ingsun kanthi pesta raja malang linggot bawa ingsun upamakake adoh lintang lugu sinawat dalang kayu. Cupak cepete tangeh kenani menawa sira kulup nyanyadang ganjaran saka panjenengan ingsun kulup Durgandana. Kawula non nuwun inggih Kanjeng Dewaji. Putra Paduka ngaturaken sadrahing angin-angin sagliguding pulang kaling sarikma sinigarapi narasasra. Tilem mboten supena wengal tandhareping musik naik kawastanan putra Paduka nyadang ganjaran saking Paduka Kanjeng Dewaji. Awit saking menapa limtening nugara ingkang kula tampi persasat nampi ilining trita ingkang mijil saking Narmada. Bebasan tebih sampun tuwuk celak malah mboten kuwawi nampi limintuning ganjaran. Tiraing nugara saking lebeber para mantri bupati kliwon wadana penewu ingkang dados jejet wong kuning nagari Wirata kawula nok-nok-nok. Lah dalah. Putraku bocah bagus, putraku bocah sikit kulup Durgandana. Aturmu kang mangkon iku mau persasat bisa njunjung luhurake asmaning panjenengan ingsun kulup Durgandana. Kajaba saka iku ingsun pirsani sowanmu kaya benih kelawan adat miturut lekering wadana jaiting netra kaya sira bakal Darapi aturana ngarsaning ingsun mara dinagi matur kang pratitis kula ing Jawi Kempal Purwadyabala dereng sawetawis dang katung kotusanipun Paduka Kanjeng Dewaji utusan Nyai Benggung Secana manginggalaken dhateng biswaning putra Paduka kagiyating manah pindha tinubur ing mong tuna sinambiring gelap lepat upamya semrak biaring saleretan uninga dawaing gelap pindha panjang putra panjang ali demawahing sila sumayana dhahating mupira sing manah kula ananging dupi kula marak ngarsa Paduka Kanjeng Dewaji raos sing manah asrep yayah
siniram tirta wayuan jenjang datan pindah ngadhahi raos maras kawula nok lho apa sababe nggih Sirana njaba banget geter bareng ngarsaning ingsun tandar beni kuwatir apa yen mangkono sira wani lawan jeneng ingsun wedi lawan kabeh para wadya wirata. Aduh Kanjeng Diwaji. Menapa putra Paduka edan kapali buta. Reh putra Paduka ngrumaos andhap panggenan kula terus sawetawis anggen kula switeng Sang Prabu mbok bilih kula nandhang dosa. Halit sakit ageng dumugining pejah boyo sinten ingkang prayogi murba masisa namung Paduka Kanjeng Diwaji. Tembung tadah wadana kakurepna wonten ing abahan kapanduka warastra ingkang lungit. Sampun to ingkang siang nadyantorati sampun kula unjukaken wonten ing ngarsa Paduka Kanjeng Diwaji persasat sarah mungging laut ulam mungging rampadan. Sumangga anggen Paduka badhe hamurba. Latalah. Putraku wong asigit, putraku bocah kakah Durgandana. Kejeron penampa. Munduran kunandang dosa sira kulup ngaturake paturip ana binicara nggih sak galak-galakaning macan. Ora ana jamake macan kuwa madhok marang sutane dhewe apa maneh kulup tumraping jeneng ingsun marang sira kulup kaya siaga ambek palimarmaning kraton Hawit sapa ingkang kawogan babati rungkut ngobori tengejung gumbal ruwet amung kajaba sira kulup Durgandana kawono non saklangkung bingah raos ing putra Paduka. Dini kula kinajak sesamining adase Kanjeng Diwaji. Anggen kula marak ngarsa Paduka Kanjeng Diwaji keparenga kula cumadhong dawuh. Menapa wigatos sing pasiwakan mugi kababarana putra Paduka pun Durgandana. Kula aradika para ngayun. Ingsun babari wigatining pasiwakan jroning hari samangkin. Paremu soroting ilang pratangga pati imawan seta nawangi adat budaya Nuswantara. Terima kasih sudah menyaksikan wayang kulit di Surabaya dengan judul biasa lahir. Monggo pindahaken masyarakat pindahaken kula nyuwun sewu dukungaken ingkang panjenengan like, komen lan subscribe. Mawe hasreping salira Durgandana kawula non marmane sira kulup ada ing sunawi cedhak kaya tak raketake kulup
Wigatining pasiwakan dina iki mung kajaba anggon ingsun menggalih marang Mbak Ayumu ya Nini Durgandini. Ing ngatasé aku iki duwe anak wadon mung siji. Ewadene pangarasaku kaya dipidana lan sing gawe jagat. Ora jembuh. Ora cocok kelawan penggantaning panggalih ingsun. Yang diting tata gelar ora ana ratu kang mukti wibawa Nyakurwati Mbawdanda kecukupane sakabeh mung kajaba jeneng ingsun. Wirata kaloka ngrat negara gedhe. Deniringi dening para nalendra liyan. Ingsun ngasta Pusara Praja. Pinaringan putra loro. Dasare wis jangkep lanang lan wadon. Pambayun wanita ya Mbak Ayu Durgandini kaping pindhone sira Kulup Durgandana. Nanging nggih kananing Mbak Ayumu ingkang persasat nyiksa marang batinku. Mula ing tata gelar aku ora kekurangan apa-apa nanging batinku ngenes. Kaya urip ana ing naraka donya lamun to ngrasakake marang lakoning Mbak Ayu Durgandini. Wiwit lair nganti wis diwasa. Kasinungan lelara gandane amis. Aduh. Durgandana. Apa ya pancen iku? Pidananing Jawata kang lumantar marang anakku Durgandani kanthi srana kaparingan gandha amis. Usada apa wae nganti ora bisa tumama. Ora kurang-kurang anggonku nglumpukake para pinter, para sarjana kang sujaning budi. Para wiku, brahmana, para resi, para pandhita kabeh tak lumpukake, tak kon ngusadani menyang Mbak Ayu Durgandini ewadene. Sakabehing pakartining para pinter iku mau jebul usanane ora ana kang bisa antuk gati kang tetila sabar nggone ngusadani marang Mbak Ayu Durgandini. Ora mokal menawa dina iki kanggo nyuda marang boboting rasaning ingsun. Mbak Ayumu banjur tak paringi panggonan dumunung ana ing tepining Kali Jamuna ing pangajap kena kanggo laku nyuwun pangapura lawan Jawata enggal antuk marga. Padanging Mbak Ayu Durgandini ilanging gondamis kang sumandang marang Mbak Ayu Durgandini. Aduh, nggih. Wis pirang-pirang taun Mbak Ayu manggon ing madyan ning tepining Kali Jamuna ewadene nggo seprene durung ana keterangane mari lan orane. Kepriye Durgandana lakon kaya mengkene iki nek nganti ora entuk pangapuran ning Jawata. Apa kelakon aku bakal dikembang pocapan kelawan isining donya iki kabeh. Kula Durgandana. Orang-orang wing driya panggalihing nata wonten ing raratu ing sajroning praja miris sing tias
watu Wandawa Sapraja Wirata Dadya Sirunalongsa asrah ing Bathara ciptaning Waradaya muhung pangaksama min to mring Bathara luhung mring Bathara luhung Kanjeng Dewaji jimat punden kula paduka Kanjeng Rama sesembahan kula samendang boten karempit dawuh pangandikanipun Kanjeng Dewaji sampun kula tampi kanthi trewaca Kanjeng Dewaji nadyan putra paduka nderek ngraosaken dhateng lampanipun Kang Mbok Durgandini namung sangat-sangat penyuwun kula dhumateng paduka Kanjeng Dewaji sampun ngantos paduka kesanget tenanggenipun menggalih dhumateng Kang Mbok Durgandini sabab saking menapa ngengetana bilih Kanjeng Dewaji menika dados pengayamaning sedaya para kawula negari Wirata menawi siang pantaring ratu yamung tansah hanandang kasungkawan lajeng kados pundi menggah kawontenaning pemerintahan negari Wirata. Duh Kanjeng Dewaji sanadyan to kados pundi kawontenaning Kang Mbok Durgandini namung pangertosan kula saha pamawas kula kawontenanipun Kang Mbok Durgandini mbok bilih boten badhe marasotaken dhateng darajatipun Kanjeng Dewaji Durgandana kawula apa sababe kowe bisa ngaturake lamun to kahananing Mbak Ayu Durgandini ora bakal marasatake marang darajat ingsun iku nganggo waton apa Kanjeng Dewaji putra paduka dereng munjuk atur wong rasa paduka Kanjeng Dewaji menawi dinten mangke Kang Mbok Durgandini linamar dening para nalendra sak jawining nagari Wirata. Mbak Ayu Durgandini dilamar para nalendra sak jabaning praja Wirata. Kawula nom. Kenang apa kok ora tak aturake lawan jeneng ingsun biyen-biyen? Jerih putra paduka badhe ngaturaken sabab putra paduka angen wahyaning mangsa kala menawi kula badhe matur krana Kanjeng Rama ketingal tasih rengu penggalihipun. Jerih lamun to kula nampi deduganipun Kanjeng Rama. Wailadal. Durgandana,
Kula non nadyan ingsun iku susah nanging bisa milah-milahake. Iki susah ngembat perkara kulawarga iki tumrap babagan praja. Ingsun bisa milahake ing antarane pagawean kelawan kulawarga iku wis bisa milah-milahake. Lah yen pancen Mbak Ayu Durgandini iki ana sing lamar, rak ya diaturake biyen-biyen malah bisa nambak marang renguning jeneng ingsun ngademake marang panggalih ingsun. Sing lamar atuh endi nggih? Kula non. Mboten namung Nalindra setunggal kemawon ingkang lamar. Nawala penglamar ingkang sampun kula tampi. Kula tanggunggung kempalipun sampun wonten 909 menika sedaya sami nglamar dumateng Kang Mbok Durgandini. Leng-lenging driya mangu mangungkung kanduan rimang iya jagat Dewa Bathara. Nadyan ingsun durung sumurup layange nembe nampa kang dadi aturmu nganglungake penggalih ingkang peteng kebak ing rasa ayem alasaning jeneng ingsun yen ngono luput anggone ingsun menggalih tak kira lamun to kahananku dadi kembang pocapan para ratu liyane Tibaning padha dina iki putraku Durgandini akeh ingkang padha nglamar. Dadi layang sing wis tok tampa kabeh ana 999. Kula non 1000 kurang 1. Kula nuwun inggih. Waduh. Ratu ngendi wae, Yen? Pajupat kang sapancer sedaya sami nglamar dumateng kadang kula Kang Mbok Durgandini. Waduh. Mesti warna-warna rupane. Kula non. Wah. Mongkok atiku. Nadyan tangga amis isih payu. Wong 999 sing padha nglamar. Hane ngopo ora kuciwa lamun to wis lakon dawuh kelawan Mbak Ayu? Apa ora krungu kabar? Lamun to Mbak Ayu ki lagi nandhang raga ketaman Loro Amis. Sedaya sami-sami ngertos menawi Kang Mbok Durgandini menika anggadhahi gerah amis. Namung nyatanipun ingkang sami nglamar mboten mendha. Sedaya sami ngersakaken nadyan to nandhang raga kados mekaten kersanipun bagenipun saged dados prameswari kaliyan Nalindra menika wae. Wah, wadal. Haye wong seneng kok nggih. Wong seneng kuwi wis metu saka petungan. Wong tresna kuwi wis metu saka ing etungan. Ya nadyan rupane kaya ngopo gandane kaya apa ning yen pancen wis tresna wis seneng. Eninge ya mung wangi. Paribasan wingko katon kencana, amis-amis dilakoni. Marga wong seneng. Kula non. Durgandana wonten dawuh. Sawise mongkot rasane atiku, nanging ijik ana penggalih ingkang bisa ngemuli marang jroning aku iki ayem. Lha dipun kados pundi? Mbak Ayumu mung siji. Mongko sing lamar kuwi paribasan pirang-pirang Nalindra kabeh padha nglamar. Sak pangkon kabeh padha nglamar. Lah iki njur carane kepriye nggih? Upama
tak paringake salah sawijining ratu mengko liyane Mary. Mongko sing nyenengi ku ora mung wong siji. 999 yen tak paringake sing siji. Mengko sing 998 mesti ngamuk. Wah, iki ewuh iki. Ketoke bakal dilamar nanging malah sisip katuranggane bisa njebolake Praja Wirata. Inggih. Kiranganipun menapa paduka Kanjeng Dewa Jimbuk menawi boten kirang wikan anggen paduka badhe menggalih lampahan menika. Rusik nggih rai padha timbat. Kepenak ing laku kepiye? Supayane Mbak Ayu mugi ketemu jodhone ning aja nganti gawe rusak ing praja gawe gelaning kang ora tinampa panglamare. Kuwi carane kepriye? Putra Paduka mboten saged ngaturaken bab menapa-menapa namung semarah ngersa Paduka Kanjeng Rama. Piye iki carane? Upamane mlaku sesideman suwening suwe mesti bakal ngerti. Yen ora sideman ling lamar ora mung wong siji. Ndak sembah niring ulun kapurga risang murpeng raksahananing kan kanang sing dasek meweh buka sawetkum masuk ring delahan yang kanang mamut jengwa driteng nayakan ing driteng lakukum pinanggih jroning penggalih ingsun kulup Durkandana kados pundi wis ora ana dalan liya dina iki Mbak Ayumu boyongen saka tepining Kali Jamuna kowe mangkat to dina iki nggih tan kena ora Mbak Ayumu enggal boyongen menyang Kraton Wirata sing perlune bakal tak anakake sayembara pilih wae Kraton Wirata. Allah syukur sekti jumurung sampun pinanggih keparingipun Kanjeng Rama. Awit nek ora mengkono seling ora adil nggih. Kawula non. Mengko Mbak Ayu bakal tak unggalke menyang pepanggungan kang supaya karepen milih dhewe mungguh sapa kang pinilih dadi jodhoning Mbak Ayu Durkandini. Mula undangno kabeh para raja kang wis padha mesanggawa ning sanjabaning laladan Gor Wirata. Yen pancen kepareng bakal nglamar marang Mbak Ayu Durkandini kabeh pun padha nglumpuk kenen padha tata-tata kang perune. Negara kene bakal tak anaki sayembara pilih. Terwaca dawuh pangandikanipun Kanjeng Rama kepareng putra Paduka madhal paswanan. Nggih, mulinggal mangkat sing pinter lakumu ninggal boyongan Mbak Ayu Durkandini. Nglakoni Durkandini. Lak lajeng kados pundi wong menika anggenipun nglamar mboten namung setunggal. Cacah 999. Lah iki mengkene Patih. Ketemu panggalih ingsun.
aja nganti gawe kapitunan siji lan sijine, aja nganti gawe sriing siji lan sijine. Wirata bakal tak anakake sayembara pilih. Gusti Muskardat karepen munggah menyang pepanggungan karepen milih dhewe sapa sing dipilih. Ya kanthi mengkono iku mau kaya-kaya bakal ana marga ora bakal gawe sriing ngalindra liyane kang ora dipilih. Kula non menika ingkang kawenangaken nglebeti sayembara pilih sinten kemawon. Ora pilih jalma. Ratu kena, satriya kena, pendhita kena, patih kena, tumenggung kena, prajurit kena, kawula kena, kekre papaliman Wulandara kena. Sapa wae kena. Ora milih jalma. Marga karepen ditemtokake dhewe marang Gusti Muskardaton. Saupami kula badhe nglamar kena. Kena. Kowe pengen dadi mantuku. Namung saupami. Kena. Apa urung rabi to kowe iki? Iki sampun ning gampil bab menika. Arep wayo. Bilih keparing kena. Waton anakku gelem karepmu. Yen pancen anak wis gelem nglakoni wis seneng karo kowe, milih kowe. Lakonono nglumpukke balung pisah ngraketake ingkang renggang kula ngono iki ning ya kuwi jroning kuwi arep ngleboni sayembara bilih sawetara wektu kowe tak pocot nggonmu dadi patih dadi jroning kuwi arep nglamar kepatihan bakal tak paringake liyane kowe. Mboten saestu kemawon. Lho, ora apa-apa. Lah mengko apa mau kepilih? Ora dadi patine, ora dadi mantuku. Mboten. Sampun trimah mboten kemawon. Menika sampun pakaryan ajeg mawi kula tilar kados pundi. Sampun mboten perlu kemawon sinuwun. Ih, mangke badhe kula undangaken para sanak kadang kula. Iya. Undangno sak kancamu. Kula non. Malah perintahno para nalindra kang padha mesanggar ana ing sanjabaning Praja Wirata. Dina titiwanci Gusti Muskardaton munggah menyang ing pepanggungan kabeh praja kenging padha marak. Kon dandan sing sak kemenge ing pengajap karepen dipilih lawan Gusti Putri. Kula non. Lah menika saupami wonten kanca yoga ingkang badhe nglebeti kados pundi? Kena. Kena sapa duwe bejo? Nglamar kena. Kula non. Ih, boten langkung badhe kula estokaken. Kula nyuwun pamit tumuli badhe medal Jawi marintahaken dhateng para raja ingkang sami Masanggrah Kakang Patih Jayanegara. Sinambi bebarwati kang padha kanthi ingsun bakal Kundrangratun ngenteni sak kunduring Gusti Mudurkandana ingkang arsa mboyong kelawan putraku Durkandini. Kula nuwun inggih ngestuaken dawuh. Lah ing kanata wau sampun titi paripurna ingkang dados pangandikaning Nalendra Wirata Prabu Durgabau. Sabda Brahmana Raja. Sabda pangandika Brahmana Pandhita Raja Ratu pangandikaning ratu dhateng kena wolawali. Pindha Kresna tumete sing blancang sita tan kena dinical. Cedhak saking palenggan rek regedeg para wadya samya kurmat angurmati dhateng jengkaring Sang Nata. Tinon saking Mandrawa yayah pucung kang lagi wuyung. Indra Terasi
ing kono wau sang nata katingal kundur kedaton tindak lengkeh lir singa lupa lembian mereka simpir ngriyak gajah nguling satindak mandheg sapecak tumulih ing cipta amung ngenget ingkang kadhawaken jroning pasiwakan sinigek ingkang tumedhak mring kraton Gentya Kawusa tan kaya kang nomadyaning Gupit Mandragini katingal sang narpa Dayinta Dewi Sutikna keparang pinak lenggah kadhep para mban Sinandra kaya salit gondange